Kalau nganti nangis loh Kang, yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak hitung jumlahnya. Yang mulai teks Arab sampai teks Indonesia. Paling banyak teks Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya. Teng Fadho ini Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bek ini nopo cash. Nangis kalau sujud syukur, sopan kelopot. Akhirnya kalau ngaji tak terang, wong lagi sadar. Lho kok di modal 1 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemenang wong era ini kita mesum dada yakin jan. Apa meneh multi level walah malah. Ono kanan kiri woin macam-macam mesum terakar. Terakar. Aku baru pengalaman kan kula peneliti roh kabeh. Kula kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Ya kula paling jawaban jenengan harus ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sama saya yakin nak bener pangeran wa halal bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwe prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dagang bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Jadi gerakan back cash, ana cash ana tambahan back cash. Menang. Pokoke cash menang. Paham dilatih. Nggih dilatih. Wis kok sithik, paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin, nak B itu luwih prospek tinimbang nopo. Paham gitu terus kalau suwon wae ngaji ku bil ilmi, ya. Sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh nopo? Fatwa semeneng ae rasa fatwa merbuah. Mari sapa? Roh. Jadi barokah ngluyur ku penting. Mergo roh napa roh perbandingan. Lan mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Lan disebut summiya bi kusoyin lita khosi fi biladi kudo atal khosiyah. Diarani khosiyah itu maknane khosiyah itu adoh. Diarani mbah kusoy mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh terus wong darani khadra. Nah, lah pas Quran cerita kaum Ad gak janggal pancen gone iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Atimu ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita jare manggone ning ndi ya repot. Tapi barokah ngluyur wong Quraisy ora perlu takok. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane Allah ku seneng mek tiang-tiang urung. Mulane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat ora keluyuran kok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Keluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinekah ora demenan. Barokah dinekah nglahirno wong Islam akeh terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur wong Gujarat wong Puncak. Mulane Indonesia ambek wong India mirip-mirip jeneng mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge padha. Umar Takur, Vijay soe jenenge padha kabeh. Mulane nanti takleti ulama Mekah. Bapak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasik lah rapet. Wong Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Terus tak kandani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane ning masjid
jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sanate merado aku do India. Mulane Indonesia ora pati fanatik aurat, mergo silsilahe tok. Yen ada film India katane ning masjid. Wonge do jilbaban ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo asal usule kira oleh protes wis. Pokoknya nadarani buah orang dia hukumnya haram. Lah kok ono? Ya ono haram. Ngono tok wis kira sabuk jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand dong luyur teng Tuban kata Sabai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkand. Tiang Demak Bintoro dong luyur tok Boyolali tok Seragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogyakarta ning Solo. Ya cara wong saleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih ada gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane rasa gedeng biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut banget, sing boten nggih boten. Yo katut yo mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon, tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ge? Wis ngono tok. Paham ge sing raine kena husnudzoni. Mergo piye kita terpelajar kan butuh bukti, butuh alamat, butuh sekitar raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nek ning Indonesia wis aktivis masjid, sering jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin ya. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem so. Wah, mesti ning New Zealand tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lu nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kalau kata sing kenal itu kayak biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel. Mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kok ada yang baru kayak tiang-tiang tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku ya wong luyur tiyang geng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya terus. Wis pokoke wong luyur barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siakha iku keluyuran. Tapi mulai, jadi keluyuran itu loh mulai. Kecuali ditakdir betul mulai. Ya no ditakdir yang mulai. Kata wali soko kan ditakdir betul mulai. Tapi kan bukti no barokah. Artinya yo nganti barokah Islam di Indonesia. Ojo orang mulai terap barokah lagi perkara. Jadi kudu ya termasuk alamat yang ngape usia hafil ardi. Ya nopo usia hafil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya baru kayak keluyuran. Ibrahim itu yang Palestina. Diutus Allah mara Mekah. Ditindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Mulane Ka'bah iku diarani biwadin wa ridizaren wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane yo ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-zam mergo piye cekungan paling nopo dawa. Allah gak duwe adat nggih mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-zam mergo cekungane paling nopo dawa. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin mana nopo? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuthu-blekuthu banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Jadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng Rabwatil Ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya roh itu keluyuran do digoleki. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar manggen mriku. Lani zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiyang Jurhum terus lahir bangsa napa Mekah.
Sama kah Mbah Bae seneng luyur akhirnya do keluyuran. Keluyuran to Ariha Ilya ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjingno Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoni. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok Abi Sufyan apa wong Arab iku sunat. Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita dari nganggo napa? Kapak iki. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno Mbak Abi Sufyan. Kulo setuju banget dengan Imam Bukhari iki baru kaya piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Heraklius ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus orang. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane itu orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi atau bodoni. Oh, coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni terkadang kumat paham nggih, perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Heraklius? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Heraklius meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya, apakah bapaknya seorang raja? Kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya nabi demikian. Nak menang terus engko dekne terlalu pede. Nak kalah terus sawangane ra diurusi pangeran. Lho misalnya nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madheman kentel dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan? Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad itu nak perang Jibril itu ora meloke guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kentel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri ya ono ulama sing dipendapat ngono iku dadi. Pancen yo tenan. Tak ngenang alasane ulama iki masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh walah terus sambat muni mata Nasrullah Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril masuk akal jeneng ulama. Bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal, ayo mat tak baturi, gak usah wedi. Kan kendele mergo dikawal. Nabi kok ora wis kendel pancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir, suwati kata yaqul rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa? Nasrullah iku Jibril lagi teko. Utawa Nabi tentekan khilaf terus ndonga. Akhire Allah turun ngutus napa? Malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafi minal malaikati napa sawimi. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak
Iya, makanya nakalan. Misalnya mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3.000 ya. Salah-salah tuh berapa? 3.000 ya. Wah, ya berarti PD-nya krono Jibril. Rata-rata tekanin guri. Ya pentingnya guri ngono bang. Terus Hiraku komentarnya ini, ya Nabi ya kalah barang, tapi sumataku nulagu malah akibat. Tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Wabi alamat kok Nabi Sufyan orang pinter mau iman sih. Bareng Nabi naklono Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamannya Nabi. Abu Sufyan itu paman tapi bukan paman lanjir. Ya bae munggah gunung. Nabi itu show tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo Nabi niat show, ya show ke Nabi ngutus pokoknya kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khusus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani Suwa, Bani Khuzah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan ini gejolokan nambe Abbas. Masya Allah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaan ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja mengandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin coro Jawa wailak. Cangkemmu sing apik. Inna hadhihi anubuah iku keramate mergo Nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuah, iku gak apa. Jadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Sekaya aku lek dicucuk Mustafa cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nampi kiai ini iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diolak-walik ngono misale. Mana kula ora tau gelem Salman Mustafa, repot. Wah sing kecelakaan bagi Jawa Timur, kok jarang salaman, kesel lah biar. Mari diwala-walin ateng Jawa Timur mereka lupa aja. Ya banyak video daerah gitu, ada teng Jawa Tengah ora wis ra usah, ada teng mriko ngono urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan, berarti bener hero klon akhirnya Muhammad menang. Saiki njen menang tenan terus lagi iman. Dadi dia ngenteni alamat terakhir, iku ngenteni. Padahal dekne iku paham mulai Nabi dadi nabi. Niku wawancara mbek napa? Heraklius. Tapi imane ngenteni bener-bener nabi. Menang untung dekne ra mati ning tengah-tengah. Paham ya? Dadi menang. Lah mergo ngipine Heraklius iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi, ngalahno Yahudi, ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Heraklius raja, dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake piyam. Sebenarnya alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian nopo alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi Nabi mujma'aleh. Iku wong musuhe yo ngakoni nek dekne Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Nah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni Nabi aku anak buah. Nah anak buah aku jadi kongkonan, biasanya aku atasan udah jadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min inti anfusihim mimba adima tabayyana lahumul haq. Sajane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran itu. Tapi orang iman mergo hasad. Di kamar ada orang Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji wah kok darani santri Gus Bak gengsi. Akhirnya mau ngaji. Padahal aku dengan ngaji lah rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong trimo kula, trimo Gus, trimo kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad. Wong wis tabayyana lahumul haq kok gak gelem iman, mau hasadam min intian. Jadi orang mungkin ahli kitab ora ngerti nak Muhammad nabi, Rasulullah nabi gak mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu
kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya sendiri. Sampai akhir Abu Sufyan musuh besarnya iman. Tapi ya tetap sebagian enggak iman mergo hasadam min indian. Pak difahami ya, terus kabeh nabi niku ana kluyurane. Tapi kula suwun jenengan kluyuran sing tertib. Misalnya yang mau Mekah Medina, ya, mergo Kalimantan ora disebut hadis. Jadi dawe Nabi lunga sing penting la tusaddur rihal illa ila salasati masjid. Wong wani dedel duel wis adol-adol sapilah. Tusaddu adol-adol lah nak demi 3 masjid. Siji Masjid Haram, Masjid Medina, nomor 3 Masjid nopo? Aqsa. Jadi oleh kowe nganti adol-adol kan adol-adol, tapi aja omah lho maksudnya ora omah. Jadi la tusaddur rihal wong ora oleh lunga tenanan kecuali hanya demi 3 nopo? Dan 3 itu tidak nyebut Kalimantan, tidak nyebut Papua, pokoknya 3 itu apa? Ya apa? Masjidil Haram, Masjidil Hada, Masjidil Mari kula suwun lah, misalnya saniki haji angel nak sampean di dhuwit iki umroh. Wong umroh saniki murah. Kok pokoke aja sing murahan nggih sing ya sing di atas 17 juta. Nah sing 14 itu Jakarta tok lah terus kata-kata. Sak misore 14 rata-rata tok putih. Jakarta gitu. Terus orang mula terus Bandung. Semacam-macam. Kalau mus kenapi personal di umat kue. Lu cipuli ono cai gitu. Jadi faham dan terus meluyur itu penting. Nanti diantara orang apa itu sebut apa? Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun itu nopo sing tuwa kang nopo ngluyur tapi ya wau siahah sing akhire fayang dulu sing iso nopo mikir fayang dulu maknane iso nopo mikir buat kula terus nangin kadzabat kaum lutinil mursalin kadzabat gorono sapa kaum lutin sapa kaum lut al mursalin ing boro-boro wong sing diutus qala lakum akhrum lutun ala tatakun inni lakum rasulun amin fattaqu wa atiqun wa ma asalakum alimin ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin niku sami. Zaman Nabi Lut itu wonten kelainan atatuna ana tenekani sira kabeh alzukruna ing wong lanang minal alamin. Kok iso kowe sahabat malah mbek wong lanang minan nasi. Wa tadzaruna lan ninggal sira kabeh maing perkara kalako kang gawe lakum kedhi sira kabeh sapa hukum pangeran sira kabeh min aswajikum. Ing bojo-bojo sira kabeh abalihna tegese napa verjine utawa dalan ngarepe wong wedok. Kok aneh. Kowe ra seneng wong wedok kok malah seneng wong lanang. Jadi seneng wong wedok itu normal. Sementing ora zina, ora demenan, ki seneng normal. Nek seneng ora usah kecewa ki normal. Malah aneh to nek seneng wong lanang malah aneh. Seneng wong wedok napa? Normal. Mergo Nabi Lut itu nyalahno kaume kok aneh nek ambek wong lanang sahabat ambek wong wedok kok ora napa? Sahabat. Bal antum balik te sira kabeh kaum aduna kang luwih batas. Yo luwih batas mutajawizuna tek sing liwati kabeh al halal ing barang halal ilal haram maring barang haram. Kalau pada ngucap sapa kaum la ilam tantahi lamun ora mendo sira ya lutu hilut an ingkarika saking oleh ingkang sira alina ing atas iki to la takunan naktine bakal ana sira menal mukhrajina setengah sayang diusir min baldatina saking negara kita. Lut nak kowe amen ngomong ngono terus tak usir ya. Jenenge wong rasa kuwasa wong dikandani malah nantang ape napa ngusir. Kala dawuh sapa Nabi Lut inni li amalikum. Kala Lutun ini saat mening sunni amalikum maring amal sira kabeh minal qalinas ngasih wong sing ora seneng, gudeng banget. Ayo mukhidina tegese sing gudeng banget. Aku bosir lah, aku ora raimu ya ora seneng. Wong kok kelakuane ngono to Bilut. Aku ora raimu ya ora seneng. Bosir beneran wong raimu wis ora seneng. Jadi nabi-nabi dhisik nang ngendikan ku ya jelas. Wah aku gedeng kowe. Lah sama aku seneng tapi aku ya tambah gedeng. Kula setuju, kula niku gadah dulur, gadah keluarga cawe wedok dia ayu. Tapi kadang ana sing hasud mune elek. Gua gerane elek mesti jawab. Lha apa kowe gak luwe elek? Wah, repot. Lah nek darani bodho, apa kowe ora luwe bodho? Misale kowe ana wong ngabari kowe, jenengan niku sing gedhe kathang ngene. Lah kowe malah luwe akeh ngono dadi ben wong gak bulat teman-teman paham ya. Nabi Lut tak usir kowe. Lah kok ora imu seneng, masa aku betah tapi nang kene. Aku ya ora betah. Jadi seneng kok kowe nabi-nabi. Nah, kula mari sing bangsa ngono-ngono iku. Ya wis kepen kula sampeyan aja anut kula. Nabi kan anut sapa ora anut. Robi do pikiran ingsun.
Naji ulah turi nyelamet to panjenengan ingsun wa ahli lan ahli kula mimma sing perkara ya amaluna kang nglakoni sapa wong akeh ing mamin azab. Dadi Nabi Lut donga Gusti kula lan keluarga kula selamat. Niku mawon nyuwun sewu ya ora kabeh dituruti. Ana garwane Nabi Lut sing mboten dislamet. Semalane wong aja bayangno ideal Nabi Lut ku nabi donga keluargane selamat kabeh kecolongan bojone mboten napa selamat. Nabi Nuh donga ya kecolongan anak ra selamat. Mari kita ndonga pangeran iki wis ndonga tawadhu Gusti anak turun kula dadi wong saleh. Tapi ora usah mbayangno ideal sanam kaya kowe, malah ngrugekno Islam kok kaya kowe. Apa kowe iku percontohan ideal. Wis ora usah GR wae Gusti anak-anak kula kabeh kawulane jenengan, pun atur jenengan, kula namung seorang bapak. Nggih pun ngoten tok Gusti pun niku kawula ngoten. Ora usah mbek pangeran mbok warai malah ben kaya kowe ya malah parah Islam. Terus wong kok GR ngono. Fana jena mongko nyelamet ingsun ing Nabi Lut wa ala ulan keluarga Nabi Lut asma'in tapi ana illa ajuzan fil ghafirin kecuali bojone iki masyhur ya Nabi Ibrahim dicoba bapak, Nabi Lut dicoba bojo, Nabi Nuh dicoba anak, Nabi Muhammad paling lumayan dicoba paman. Rada enteng lan paman gede kan rapati. Lah kowe dicoba kamu dhewe. Parah meneh. Padahal ngendikane Nabi inna a'da'ika nafsukal lati bena jambe. Musuh terbesar kamu adalah diri kamu. Lah iya to, misale ana wedok bojak zina ora gelem, tetep sing mari kepengin iku wis. Misale kono gelem lan akhire gelem apa? Kowe dirangsang badi berlipat-lipat, poine berlipat-lipat. Sing mari kebodhon utawa maem ta wong iku. Ana wong multi level teko ning kowe. Kon investasi 10 juta kanan kiri, pokoknya poine iku berlipat-lipat akhirnya 10 juta kali 10 gitu. 1 juta. Terus kowe investasi 10 juta. Pancen nek cara hukum syariat sing bodoni iku dekne, jelas dekne bodoni. Tapi kowe cara syariat jadi salahno pangeran. Kowe investasi 10 juta iku mergo percaya apa mergo tomat 100 juta? Wes jawab ae. Sing gerakno kowe tomaam tak percaya. Tomaam asline akalmu rada janggal, ora pati kena kok. Ya tapi gara-gara tomaam nafsuem ya wes akhirnya namanya dikane Kanjeng Nabi musuh terbesar kamu nafsuka allati baina jambi. Mulane Nabi nak ndonga naudzubillah min syururi anfusina. Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Min syururi anfusina wa min sayyiati amal. Misalnya kok ngeten nggih, Mustafa mbek kula nu nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergo atine Mustafa sing elek, atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng. Tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah kowar-kowar. Aku ora seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem, ngrasani gelem. Bariku ora anake gedeng bisa ndak nakal koyo bapake. Wis Rondi, Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri. Mulane Nabi nak mari donga, "A'udzubillah min syarri ma amiltu wa syarri ma lam a'mal." Nah, yang paling populer gini, "Qul a'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina." Mulane kula suwun pokoke donga-donga ngoten tau diwaca. Ora kudu terus balik dosa, pokoke tau.